kang dumunjung ing tanah sabrang mapan ing sela selaning gunung kinepung wreksa-wreksa gung kang mawa wisa marga-marga kang anjok ing praja sarwa singup rungkut tepining marga keh wit-witan gegodhongan ngrembuyung sambung sinambung nganti hanutupi sorate surya menika to warnane sang nata ing ujung gribek kang wibawane tansah muncer pura rupa sedeng talenta yaksa ri sedeng nalendra sinten to jejuluk ing sang nata ya sang Yaksindra jejuluk Prabu Gembung tanpa sirah Narendra apaes diyu nanging tan ana jrih-jrining labet ambeking sang nata mahambek pandhita nuju lenggah siniwaka den adhep warung Anata ingkang kekasih Rekyana Patih Bintang Samudra ing wuri sinambungan pasebane para wadyabala siji tan ana gutang mbek ambal-abal kaya ndoyong-ndoyongmu pacak sujining alun-alun kadesek kehing wadya kang samya seba dereng ngantos sang nata paring dawuh pangandika kasaru Swanira putra atmajaning sang nata yaiku kang kekasih Raden Nila Daksaka sigra lenggah amarelu ngabyantara ing ngarsaning Sang Rama mangkono wijiling ngatur Kanjeng Rama kula ingkang sawana Kanjeng Rama iya kene sawana mrene anakku Nila Daksaka Pura rupa sedeng nalendra
Ri sedang nalendra yaksa laku mawal waling gembira marang gisisi metu Prabowo lesus apragampa kura mawalian mrecur naning lawan dipya durpalarsa durung wayaku paring dawuh tak sawang iki ana sowane putraku wong asigit Nilotaksaka kang sowan kula Nilotaksaka apa kanthi raharja swanmu ngarsaning pun bapa kula kawula nuwun inggih Kanjeng Rama awit pangestunipun Kanjeng Rama raharja pisuwanipun ingkang putra pun Nilotaksaka sungkem pangabekti kula kunjuk ngarsa paduka Rama Kanjeng Rama Dewaji iya kula wong bagus tak tampa pangabektimu gawe sukaring penggalihipun bapa pangestunipun Rama agi kebatampanana kula dahat gurawalan anggen kula nampi paring pangestunipun Kanjeng Rama kula cadhong tangan as kula kaskalih kula pundhing mestaka dadosna jimat paripe Kanjeng Rama iya kula prayogekna anggon mulungguh Nilotaksaka kawula nuwun Kanjeng Rama ngestaken dawuh Patih Bintang Samudra prayogekna lungguhmu patihku kang kinasih kawula nuwun inggih sinuwun kados sampun langkung prayogi swanipun ingkang abdi kepatihan mawantu-wantu pangabekti kula mugi kunjuk ing sahandhap padha paduka ingkang sinuwun kula non iya banget panarima ingsun pangestu ingsun tampanana Patih Bintang Samudra nuwun dhahat kula tampi sinuwun mengkoto kula putraku Nilotaksaka sowanmu beda kelawan padatan katitik saka bolataning wadanamu caiting netramu semune ngemu wigati yen ora winadi kena pangruwing akeh mbara matura kang cetha pun bapa bakal midhangetake kang tetela ngger anakku Nilotaksaka nuwun kawula nuwun kaleresan Kanjeng Rama Dewaji nanging upami ingkang putra matur menapa mboten badhe paring deduka dhateng ingkang putra Kanjeng Rama latalah ora pisan-pisan pun Rama bakal paring duka ngelingi putraku lanang ya mung siji kowe kake matur apa kang dadi kegembolaning atimu ngger anakku Nilotaksaka waleh-waleh menapa Kanjeng Rama kula sampun akhir dewasa kula kepengin palakrama Kanjeng Rama latalah syukur bagi sewu yen kowe darepe muga bakal kepengin palakrama coba mara kaki milya wanita ngendi yen endang anake pandhita ngendi
Nanging yen putri-putraning Nalendra ngendi matur kang Waloka pun bapa saguh ndodhokake lawange nginang gambir suruhe tegesipun Rama saguh nglamarake. Dasaripun bapa kepengin duwe putra mantu mudang putu. Wah, yen bisa kelakon mentah kaya ngapa senengipun Rama Nilataksaka. Inggih Kanjeng Rama. Sampun dang manggen kula kaslak kepengin sesandingan kalian Caruk lawan garwa kula Kanjeng Rama. Ayo enggal matur wanita ngendi sing mbok tresnani, sing mbok bakal digayuh garwa Nilataksaka matur Kang Waloka. Inggih Kanjeng Rama. Mboten sanes inggih wanita ingkang sawetawis sampun tumondhok ing Taman Gedhongwaja ing Kraton Ujo Gribek. Nun inggih Bathari Sri Rama. Lah dalah. Wah. Sigra kang bala tumingal prangat ampu samya medali om lerdane dwileting koto om latalah anakku wong bagus anakku wong sigit yen kowe kena tak elingke ya Nilataksaka lan kok gugu apa kang dadi aturipun Rama wurung nanggonmu bakal kepengin garwa pepundhene wong sak jagat raya ya Nilataksaka mangerti ya nggir Hyang Bathari Sri kuwi dewaning boga aja meneh kok garwa lagi ngucap ngrasani wae bakal nampa pidana mangerti ya kula sadurunge Hyang Bathari Sri tumandha ana ing negara Ujung Gribek kawulaku padha nandhang keserakat padha ketaman loro larang sandang larang pangan kawula padha sesambat apa kang tinandur ora ngunduh ingon-ingon kebo sapi pitik iwen padha mati kaliren nanging bareng negara Ujung Gribek iki kecondhokan Hyang Bathari Sri lan Bathara Sadana dewaning sandang lan pangan saiki negara dadi gemah ripah loh jinawi murah sandang lan pangan padha ngrasakake ayem tentrem guyub rukun anane mung sarwa suka mulya ngger kula Nilataksaka ngurungna sedyamu milya wanita ngendi waton aja Hyang Bathari Sri pun bapa tetep saguh nglamarake ngger anakku Nilataksaka mboten Kanjeng Rama kedah mboten kula puguh badhe garwa kalian Bathari Sri mila kula kadhawuhna Kanjeng Rama iki Nilataksaka bakal tak turuti karepmu nanging sakliyane Hyang Bathari Sri yen kowe ora kena tak elingke ilang-ilangan ndok siji tegese anak orang gugu marang wong tuwa apa gunane duwe anak nyetep mripat almu minggaton Nilataksaka kula aturi sares nuwun aduh sinuwun kula aturi sarata ing penggalih sinuwun patih ana karepmu apa dene kowe mambengi kang dadi murkaku sinuwun sesembahan kula ing abdi nedya munjo atur keparenga nglermaken penggalih ana apa kagenggal matur sewu nyadong deduka sinuwun
Menawi wonten keladhe ngatur kula ing abdi ing kepadhian nyuwun luhuring pangabsami. Iya Patih, yen ana luputmu sawetara ora dadi apa. Kula pitados gerahing penggalih ingkang sinuwun kawoworan ing seming penggalih. Dene Atmaja mboten kersa andhaharaturipun tiyang sepuh. Tur paduka jejering Nalendra. Nanging sinuwun paduka kula aturemut. Bilih Atmaja paduka ingkang mijil kakung namung sajuka nun inggih amung Gusti kula Raden Niladaksaka. Ing bencang sinten ingkang badhang lajengaken gumantos nata sinuwun. Mugi wonten penggalih paduka ingkang sinuwun anyiram tirtane kawenang. Weh lah. Yo bareng tak pitung tak gelar tak gulung bener aturmu te upama ingsun nganti kedelarung nandhakake duka marang putraku eba kaya ngapa dadine praja lan kawulaku yen ora ana kang nerusake lan ngliter kalungganing ratu kajaba amung putraku Niladaksaka Patih Bintang Samudra wonten dawuh sinuwun. Mumpung durung adoh lakuning putraku Niladaksaka tungkanen pribihen aturna kundur dawuhna para wadya bala nggih negara ujung gripik sak cukupe supaya ngupadyana ngendi lungane anakku sing Niladaksaka menawi mekaten kula namung nyandhi nggo jauh paduka sinuwun ya yen kaya mangkono mangkat aja kaya bocah cilik Patih Bintang Samudra.
Yara sorot lintang kang kumedhap titi sunya madya ratri lumrang kandaning puspita karangyaning udyanira lirawu sing binipaca manungsung sarine kembang ilir-ilir tandure sumilir tak ijo royo-royo tak sepotem mantenannya sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita amung mertandani wancus ngancik goro-goro Sukra Mangkara tumbak mindo Tite kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maesara Spatini tuna Eka Dwi Tricatur Panca Sat-sato hasta nawa tasa ing apa to pertandane kang gara-gara amung kinarya ngurmati mijilipun repat Panakawan Kelurahan Semar Gareng Petruk Sumawana Bagong
ingkang medal wonten ing Wararamba samya gegojekan tetembangan. Mijelipun ngremat para kawan medal tlatah kayu Gusti
warahmatullahi wabarakatuh. Ngucap syukur ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbeng jagat. Dene kula sak kanca saged sowan wonten ing Desa Grogol, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Demak mriki. Nah, iki kok sore-sore wis gayeng ana apa to, Truk? Iki awak dhewe tinimbalan para pepunden Desa Grogol. Wah, jane kelakon tekan Demak. Ha iya. Ket mau kok Pak, hawane jan panis. Hai saumu. Ha iya. Ora kaya nggone dhewe padha wae sumune iki sumu banget. Ha ora saiki wis silir. Ha iya. Lah saiki wis wayahe do ngantuk, Truk. Ha iya. Karang angine wis sepoi-sepoi. Iki adicara apa, Truk? Iki awak dhewe nderekake para warga masyarakat Desa Grogol anggone nindakake nek kene ngarani upacara adat apitan nggih Pak Bu. Apitan nek nggone awak dhewe kono merti desa. Terus nek Gunung Kidul kono rasulan. Terus ana sing ngarani merti dusun. Akeh banget. Berbagai macam nama. Ning tujuane ya mung padha. Tujuane ya kuwi mung ngucapake syukur konjuk ngarsaning Gusti Allah kang wis paring rejeki ingkang semulur sarta halal ndayani Desa Grogol kene dadi desa kang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma. Aku awak dhewe awan-awan wis didhawuhi. Ha iki awak dhewe sejatine kuwi nampa dawuh saka Kang Mas awak dhewe Mas Burhan Soekarto kang mijil saka Pring Surat Temanggung. Oh. Awak dhewe dawuhi nyuli awan. Heeh. Paring panyengkuyung nyekseni para warga masyarakat Grogol, kok grosol. Grogol. Ha iya, Grogol lambemu sing kleru. Ha iya, Grogol Kecamatan Karangtengah Kabupaten Demak mriki. Matur sembah nuwun sampun kersa nguri-uri budaya Jawi. Salah setunggiling wayang menika. Aku mau tekan kono kae Truk maca ning gapura ana tulisane. Tulisane apa? Selamat datang di Demak Kota Wali. Wah, Kota Wali. Ayo karang para wali mbiyen mapane ana ing Demak kene. Kowe ngerti Masjid Agung Demak? Ngerti. Wis tau rono? Durung. Ah kowe ning masjid kowe ora tau. Ya tau nek. Nek Jumatan ya ning masjid. Ha iya. Salat itu ora ya aku ki ya sok nyang masjid. Menyang tok. Ayo. Ayo ibadah kaya menang tok. Matur suwun para pepunden, para warga masyarakat, para pinisepuh ingkang mangestoni tasih berkahi kalian kula sak kanca anggenipun nderek gegladen menika dipun tepangaken kula menika sak kanca mijil saking tlatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih, nyuwun pangapunten iki wau kula selani gagrang Ngayogyakarta sekedhik nggih paribasan kebo aja ninggal kandange. Ha iya to. Kene para piyai masyarakat kene iki biasane gagrag solo. Ning iki mau tak paringi sithik men ganti rasa sithik. Asline iki padha wae Yoja karo Solo ki wis ora ana bedane. Nderek ndedonga mugi-mugi masyarakat ing Desa Grogol mriki paring ana sehat, bagas waras, panjang yuswa, rejeki ingkang semulur sarta halal, Truk. Amin amin amin. Ayo rasakaken guneng sing tanpa guna iki wektune cupet. Engko bengi isih di ana pagelaran ingkang ngasta Mas Burhan Soekarto kang mijil saking Temanggung Pring Surat. Ha iki dicakke kanca-kanca saka Yoja maju sithik. Ngendi? Giwangan. Kuwi saka terminal berarti rombongane. Heeh. Mulane.
Menika kanca-kanca menika tasih sami 90% tasih sami gegulang ilmu wonten ing SMKI Ngayu Jakarta. Menika nyuwun tambahin pangestu mugi-mugi kula sak kanca anggenipun gegulang ilmu bab kabudayan pinaringan lancar, pinaringan sukses sedayanipun. Awit berkah saking warga masyarakat ing Desa Grogol mriki. Nggih. Amin amin. Waranggana sowan telu Kang Gareng Dik Bagong. Iki ya saka Yoja, ora iki mau ming jipuk wong nyegat ning dalan. Wek. Ketoke kok sinden angkut. Ning tol mau ana wong wedok kok mlaku kok ketok sinden angkut. Aku mareng ngangkut wong gendeng kleru. Ning jembatan. Aku iki ora iso mbedake wong ayu karo wong rada. Menika dipun tepangaken menika ingkang mepet kayon menika naminipun Mbak Dewi Mega Prastiwi mijil saking Gunung Kidul. Terus ingkang tengah menika Mbak Devi Riansari saking Temanggung. Terus salajengipun menika Mbak Mayangsih saking Purworejo. Aduh. Rene numpak apa? Bodho mesawat mau ketoke. Medun ngendi? Kono kuwi. Medun tol. Medun laut. Iya. Terus kelep, heeh. Nah iki wis engko le nempungake sing rada suwe engko bengi ya. Engko bengi men ditepungke Mas Burhan men sing detail iki piye status barang. Butuh status ta, butuh. Ayo paring panglipur ora kotang sak tembang rong tembang. Paring panglipur para pepunden, para pinesepuh ingkang tasih kepareng lenggah mangestoni kula sak kanca matur sembah nuwun. Ya Mbak Mega. Sore. Siap. Kerupuk gethuk. Aku mau ning bis mangan kerupuk kelinganku kerupuk ae. Gethuk kok kerupuk. Gethuk. Kok piye larasane? Gethuk asale. Ayo ya men. Kowe sing disiki men diteruske Mega ya. Ayo, iki ora usah sing rame-rame pokoke sing slow wae ringane. Ayo. Sore Padang bulan ayo kanca padha dolanan rene bebarengan rame-rame kanca kabeh aja padha turu sore. Yo Mas Godang. Gethuk asale saka telo ombong antuk iku tambane apa? Mas Danang. Iki sing simpel-simpel wae. Engko bengi isih luwih gumyak terus. Iya. Ayo sak lajengipun
mo ji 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 ro ro ci nam ro ci nam mo kualat sesuk entek kowe to ora wong iki bacolan kok tegar cici nam ro ci nam mau cici nam ro ci nam mau wanam ji nembang apa kowe apa kae pokoke gak Pite bale sapa kok kowe ayo mama cici ro wis kok ya aku main gunake banyolane ora kok piye-piye iki ora wanen yo Mbak Devi yo saka Temanggung mama cici yo pepeleng Mbak Devi pepeleng dadi yo pengeling-eling ngemotake para warga masyarakat Grogol wah tenan antusias pokoke sutresna budaya isih kental kene isih kuat muga-muga wayang tetap lestari wayang tetap jaya amin aja nganti direbut karo wong manca ora etuk yo ngaturke lagon pepeling ayo monggo Mbak Devi langsung buka kendang wae tak kuntak yo La
Ayo salajengipun Mbak Mayang Syekh Imas Kang Wiraras. Ayo orang ngelang. Orang ngelang, ora seneng sing ngelang. Sing gampang-gampang wae. Ayo apa? Derek arep tembang apa? Slendro kena, pelok kena. Saset bes ya kena. Lah kula nadanipun bis nggih, Mas. Lah kula kudu pripun? Sampun wonten nyekel. Bagyo. Yo, apa? Bagyo. Jawah to niki. Motor. Oh, tak Ayo kok bisa ning. pripun? Bebas, pelok boleh, slendro boleh. Anu mawon. Apa? Sri Uning. Sri Uning. Oke, Sri Uning. Langsung mawon nggih. Nggih. Menyingkat waktu. Gandeng kumpengi diterusake pagelaran sedalu natas. Ayo, langsung. Sri Uning. Sri Uning mustika toban lapor tresno pati marang raden wirat moyo kanus saja anan berhenti Sri Uning katendra ita kang rinosa katenge pribadi Belum. Wirat Maya putrane Gitlo. Wonten dawuh kok wonten dawuh Pak. Anten dawuh napa Pak? Awak dhewe duwe jibahan, duwe kewajiban. Ya kuwi nderake ben gorone dhewe Ndara Praba Kusuma kang awawu Sudarma. Miturut ngendikane Ndara Praba Kusuma, Sudarmane Ndara Praba Kusuma utawa bapakne Ndara Praba Kusuma kuwi satriya penenggah. Penengah Pandhawa
Raden Arjuna lak yen tarane awake dhewe iki. Ayo padha dijerake tindake Ndara Prabu Kusuma menyang negara Ngamarta. Monggo monggo kula dherekaken.